Ora eneng wong. Tak latihan. Leh, kimpor. Koclok kau piye ngamen ning kuburan ki? Nyopo? Por, balik ke por, kipor. Eneng opo yo engke yo? Mare merinding ae aku. Cok matane mandek to. Jane wi koclok kau piye, Por? Ngamen nang ning kuburan iki. Aku yo ora ngamen, Met. Ceritane aku latihan. Lha wi latihan kok ya ning kuburan, waras to ora jane? Aku nek desa dingeti wong akeh. Terus terang nek kene kan sepi ora eneng wong. Wih latihan nyanyi arep nyapo, arep dadi artis ya. Bekura penak. Sir kuwi ben kaya Cantika ngono lho. Rupamu wek jangkrik upono arep melu-melu por. Raimu cocok. Sik Por, kowe pengen iso tenan ora? Yo, Tak iso. warai. Tenane, Met. Leh, kowe ora percaya karo aku te Por? Kowe ngerti ora? Lesti kae. Kae sing marahi nyanyi sapa? Diangkrek, mosok kowe, Met, sing marahi. Aku iki takok Por. Wah, tane. Wis to, kowe pengen tak warai tenan ora? Yo no. Rodok maju nek no. Oke, wis ngono ae. Serokno aku ya. Yo. A, A, kurang. A, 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 I, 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 O, O, A, A, I, I, O, O, A, A, U, U, I, I, O. O. Iki latihan nyanyi apa latihan maca? Huruf vokal kuwi jenenge. Huruf Nek ndak apa? Neng ngono kuwi. A, A, I, I, U, U, E, E, O, O, A. A, Kurang A, kurang ombo. A, Kurang ombo. A. Tarik. Nek kene lah aman arep bengok-bengok ora. Tak bisakah kau menungguku hingga nanti dalam menunggu. Tak bisakah kau menungguku hingga dalam hatiku menunggu. Tak bisakah kau menungguku hingga nanti dalam menunggu. Tak bisakah kau menungguku hingga dalam hatiku menunggu. Tak bisakah kau menunggu. Tak bisakah kau menunggu. Kok garang kanggo wong lara untu. Ayo ora. Jancuk, sapa dia kepro aku? Baik Pak Rete. Leh, iki nyapa tak gowo.
Jujaran kok rete. Wong latihan keprok arep tugelan boto iki maksude piye mau iki lho. Lah wong-wong ora ndukung aku kok. Apa padha sentimen karo aku ya. Arep melu akademi. Ae kurang piye ya? Ganteng wis, manis ya wis. Karek swara mbuh. Bah. Kaya tau ngerti, apa kaya Mbah Joko Kutil kae ya? Kira-kira iya, Mbah Kutil kae. Mbah rene oh, Mbah. Mbah rene oh. Aku kaya tau ngerti kowe to, Mbah. Kowe apa Mbah Joko Kutil kae ya? Mbah kowe iki ondi arep neng ndi? Kowe kok bisu ae to, Mbah? Jane iso omong apa ora to, Mbah? Jare ndoro rene, Mbah. Mau tak celuk kok bisu ae to, Mbah? Jane teko ndi arep neng ndi, Mbah? Jane ndek cangkem ora to, Mbah? Lho kok jaran bisu ae gak mau. Aku golek prempel kok le. Apa, Mbah? Pring petuk? Yo. Lah kene pirang-pirang lho. Gendeng ya jane Mbah kowe iki. Lah iki akeh lho, Mbah. Aku petuk pring pirang-pirang, Mbah. Akeh iki lho. Gendeng ya jane iki. Matane balik ngono lho, Mbak. Lho, Por. Iki sapa? Mbah Joko Kutil. Lha petukan wong iki piye? Mbah iki mlaku ngono tak tekoni. Cicak semut. Mbah aku kayak ana ilmu to. Ben kaya Dik Cantika sing ning Indosiar kae lho, Mbah. Leh, lho ndek iki wis tak warai lepor. Huruf vokal ndek iki, A I U E O ndek iki. Ya menawa nek Mbah iki sekti apa ngerti ya kowe. Ora bae ora sing akeh uyake akeh Mbah. Cek mau penasaran bae iki. Bisu enak mang jenis sapa? Oh, jasto. Bae kowe to, iki nyapon kene iki. Wah, ya bisu wae karo kancane kaya ngene jatili ta iki, Tran. Aku ngirim Pak Un sawah kok Wah, bisu kan mau. Wes lunggah ngono ae yo. Wes atek si Mombo. Kowe to, nah tok iki tenanan. Ngomong to kan mau. Bisu wae. Sik to, Por. Kowe tak delok-delok tekadmu melu akademi kok gedhi men Ya jane. jelas lho, kene duwe link kok. Oh, padane kowe. Jane sapa jare? Ya eneng ae no. Ben kaya Dik Cantika kae kok. Endi jare? Iki. Oh, tak telepon iki. Iki lho. Iki lho nek ora percaya. Delok iki lho. Halo Rete Channel, sing semangat bikin konten film yo, Pak Mehmet, Pak Kimpor, dan Pak Simo. Terima kasih, sukses selalu Rete Channel. Dadah Dik Cantika. Mbah aku kayak ana ilmu to. Ben kaya Dik Cantika sing ning Indosiar kae lho, Mbah. Kok banyu kalen? Jane waras apa ora te Mbah Kutil iki. Banyu kalen kok dumuk. Kotrok.
Apa kuwi? Apa nih? Banyu kaya ngene kok ngombe. Manut aku apa ora? Aja juga to. Mbah, aku ngombe banyu iki kok iso menang apa ora? Cukup bareng kuwi. Apa iki? Iki mosok godhong tiket. Le. Mbah Kutil mau ning ndi yo? Ora eneng. Matur suwun Mbak Jawa Kutil. Matur suwun Mbak Jawa Kutil oleh godhong tiket. Yuhu.